guys, ini ke part 3 nya guys. Oke mas, sebelum menyetater usahakan pakai sandal, ojo kulino dicepot. Ya, ojo kulino dicepot. Wes, si enek wong tuh apa? Monggo mbah. Padres apa mbah? Padres apa? Si guys. Si enek wong tuh obat. Es gak apa-apa, angen-angen nang kene sik nyantai, angen-angen sik. Padres apa mbah? Oh ganda sih, nggih monggo. Monggo, pinara. Oke guys, aku cek apa itu jenenge? Daun. Daun? Nggih. Yeah. Jadi monggo pinara mbah, mriki mbah. Monggo monggo mlebet mawon mriki. Sing daun sing kados riyen niko. Iya, iya. Niki. Iya. Nggih. Yeah. Pripun perkembangane sae to? Nggih. Nek ndamel iki cowok kok sae lan nggih. Sekawan dosa. Ini kok saking bundi saking griya mawon. Wah, saking grumbul malam. Kayak grumbul malam kok iku. Nggih, nggih. Ah, terus kuwi screen kula pakai kacang susu iki. Umur pinten pantune, Mbah? Sekarang umur lawenan. Lawenan. Kacang-kacangnya. Kang jangan terlalu masa ketan ten kacang gih saya ten pantun gih saya gih kalau sama nyemprot kacang gih nek hari ini abang-abangan semprot niku gih sakit mbak ini ada kalau sama nyemprot hari ini oh gih gih hari ini pak Tukul yang beri sing abang-abangan sing seloyo alhamdulillah Taras itu gih lagi nih ini kalau nggak cari kocok nyetir mobil oh iya ini kan ini dua keahlian ini kan gelap ini lagi mbak sama dia seorang motor hehehe ini mbak ini jenis pun pensiun nyantai dan geria lho mbak pensiun panen itu ada pensiun ya. Gak wonten, memangnya mantan nyemprot kan lereng, kata nanggo panen itu. Montani le remuk. Sami mawon tuh, yang penting hasilnya api ngoten kan, seneng, nyenek. Awak sehat ini. Gak. Mungkin gara sangkil ini kan? Wonten, wonten, sangkil. Damel lalang tau mbak? Gak sangkil. Sangkil niki wonten. Sangkil niki 22. 22, Mbah. Murahan. Nggih. Mboten mriki kan paling miring kok. Enten sing tese kosong, Bos. Nembe ndek wingi diakati, Bos. Sing niku sanes nggih kula nggene pemboronge. Nggih. Gipatre enten sing selisih 2000, selisih 1000 enten. Nggih, ngapunten nggih, Mas. Nggih. Pinten? 22. Matur suwun. Nggih. Lengkap Mbah ten mriki insyaallah wonten. Wonten dantes. Nggih, alhamdulillah mboten satu-satu lah tiyang sami mriki. Niki rada bocor sing kukuk daune, Mbah. Nanti lecek. Nggih nyetek atet. Sakit malah ini mboten. Sakit. Nek ana tak kok daune merek gedhe kacang. Oh, nggih. Wis sak anu nek tak kakek. Nggih. Lawemu, Mbah. Mese disudo mawon. Nggih. Kare sempet iku. Kandhe kuwi kan kandhe buahnya tak campur. Nggih. Nggih. Nek kira saya anu napa? Teng anu niku mumpun penenggi ta. Kira saya sakit-sakit. Oh niku garwa kula. Nggih. Nggih, kalau ini nembe ngalem nyuwun ngamar pidang dinten. Nek sakit.
Nggih. Ngantuk putih. Ten niku. Dokter Agus Ponorogo. Alhamdulillah pun diparingi saras. Nggih. Ya, ngoten iki kan. Nggih, coba to, Mbak. Nek diparingi sehat terus mungkin lali. Kan ngoten. Nggih, rae kan iki bener nggih ngoten. Wong kale garun Mas Ibut sami kok sami. Kacek sedinten rong dinten paling. Iku yo dadak ngamare yo ora ngono. Nggih. Niku suro-suro, Mbah. Oh, marai ini, Mbah. Iki pas suro. Iki pas suro. Marai ini lah. Siap, matur suwun, Mbah nggih. Monggo. Nggih. Ngatos-ngatos. Tulung gebok tulare ten tangga-tanggane. Ini ampun kula dirajat. Oh, ngoten. Nggih, matur suwun. Iki lho les nyetir. Ngatos-ngatos Banggung nggih. Nggih. Ayo, guys. Gas. Nah, gas rem. Oke. Senara merahim. Iki netral, Bas. Nah, aku netral. Gak usah nggih tenaga, nyantai wae. Oke. Netral. Oke. Starter. Kopling tak pider. Kopling pider ambek rem. Yo. Rem-rem, Bas. Pisan gas. Nah, sik dinteni. Jet, krungu ta cara mau jet. Nah, iku berarti strom wis masuk kabeh. Yo. Starter. Oke. Ya. Masana titik siji. Tak. Ojo lali hand dan rem. Nah. Yo. Sora. Tarik. Se iki lho enek-enek tombol iki lho. Tak. Oke. Oke. Gas. Oh, gak usah main gas. Kopling dijono alon-alon. Yo. Setirmu aja ngono. Kiri kanan ngene, oke. Wes. Yo. Alon-alon, langsame. Remu culno, guys. Lah iku remu kan gak culne. Gereng mesin. Kroso. Oh iya. Iya toh. Gak usah main rem. Remu culno, diambang tok. Ya, Kak. Diambang tok. Nah, sik. Rem. Sik. Nol ne. Nol. Tak, oke. Ki mau kesalahannya apa, Bos? Krungu grek, krungu apa ora? Grek. Aku kesalahannya apa? Kesalahannya ngene. Kopling dicolon-alon, ya kan? Tapi rem itu enggak dilepas. Cek tetek micek rem awak. Iya. Dadi mesin itu gereng arep mlayu, tapi kok tunggu rem. Lem terus melakukan lepas juga. Nah, oke, coba mundur. Ya. Mundur. Saya kopling tidak cerat. Ini ki, rem. Nah, oke. Okay. Oke, okay, mundur. Tak. Wes. Wes ya. Aku nggak usah ngide, rem ya. Nggak usah ngide rem. Ya. Main kopling tok. Kopling tok. Alo nih. Dan gua nak pomo tekan buri dia. Oh, tenang, iya, gua direm sampai di kopling, ayo. Ayo. Alon nih, gak usah los, set, alos. Alon. Nah. Alon. Berarti iki gurung cek gurung mundur iki. Cek mundur iki. Ndon. Ayo nih. Tak. Gurung mundur pasti. Gurung mundur di nganu, kopling di losno. Di idek. Tak. Ah, iki baru mundur. Ya, gak usah main rem ya. Yo, senarai. Alon, kasih alon. Alon, wes, alon, aja dicolno lus. Delok sepion ki gunane apa sepion? Nah. Lah ngeremu. Ngeremu aja didecut. Ngesakno sing ngajari ngomumet kok. Iya. Dadi ya, wong mabuk. Iki jek masuk lho ya. Wong mabuk kuwi iki nek nyetire nggur diram-rem-rem kuwi ngaremu mot. Ngereme iki sing langsam, setan. Iki netral ya, Pak. Netral. Oke. Oke ya, paham ya. Oke, guys.
piye? Pomo medok ya. Pomo medok mundur iki iki setire dibatek rek. Urusan carry, mundur carry. Sing penting iki gak maju sik. Oke guys, sik ngono sik ya. Aku tak fokus mempelajari setelah kok kira habis baju ndur vlog jangan lupa like, share and subscribe. Oke, thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo. Thank you Mas Irul. Yo.